nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Anu Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima lho. Gong iki malah dadi geger kriwikan dadi grojokan. Mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Madyapada prapteng delahan. Koko Prabu Ndhuwarawati salawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestung para wayapta jagat nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Ngaraka ing Ndrawati. Dupik kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Asung paseganipun Paduka Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakna anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu Ndrawati kawula napa Yayi? Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Ngaraka ing Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Miwah Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayapta jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngaraka ing Mandura. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Mboten manggihan setunggal menapa sowan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ing Ngaraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Ngaraka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripih gayanana ing kasantosan. Mboten langkung kaskecakna anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula napa Yayi sampun boten kirang prayogi pisawanipun Ngaraka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Siap diatur bekti karo pun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Bule kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Siap di ngaturake bekti karo pun Kakang wis tak tampa kanthi legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggonmu lenggah. Werkudara ya, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndrawati miwah Koko Prabu Baladewa.
Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya Janaka. Wis ndak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pendhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugi kasih cakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura. Ya Arjuna kaya wis ora kurang penak ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah bekti kula katur. Ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana kembar. Ya Nakula Sedewa. Ndak tampa sira atur bekti kalipun pun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kula pun ndingga jimat paripe gayana ing kasantosan. Nggih, kula pun ndingga jimat paripe kasantosan Koko Prabu. Mugi kasecakno anggen jengandika lenggah. Ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati. Ana ing datul ya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu damel gagap gugup guragapan raosing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi, wale-wale menapa? Semanipun ing Raka Ndarawati titik lenggan sak mangke ingkang sepisan. Sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dene kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Mahanasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang suwanipun ingkang Raka Ndarawati prapteng Praja Ngamarta dinten sak mangke menika estunipun mugi andhatosna ing kawuningan. Suwanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sak mangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa wondene lereng kawelasan menika kala wau. Mugi paduka Yai Prabu sakadang wonten sukalaning penggalih amadangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Praja Ndarawati mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang yang sinandang dhateng Raka Ndarawati menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula. Dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa, paduka menika pujangganing para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu mengku raos ing kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu. Yayi wonten timbalan ale-ale menapa? Estunipun sampun muda kawis tigang candra etang kelenggan dinten samangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Nalika semanten kula rencangi sarena nite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat. Madyaning prihatos kala wau pun Kakang nampi sasmitaning gaib. Inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirma temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing dadosan wonten Praja Ndarawati. Lho napa punten Yayi?
Mboten marah-barah pisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten nginten. Ing wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menawa sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Kresna tuwuh matur Purwamadya lan wusananipun tinampi dhateng Ngraka ing Mandura. Nuwun sewu. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labatanipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet. Nyai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng. Nyai Prabu Ndrawati saged ngudari pepeteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Nyai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Nyai Prabu Ndrawati. Kula inggih menawa dados saksi tama aturipun Nyai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada wondene sagedipun waluya nirmala temajati namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten-botenipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun mangapunten. Gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarangaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kalih kadang-kadang kula para Pandhawa menika langkung prayogi Yayi. Sumangga latri andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun Kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Siadi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut panemuning Siadi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning Projeng Ndrawati, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan kadhawan mlampahing ing tebih kula mboten badhe silak waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat kula tartemtu sendika ndederek waton dados sarana waluyaning Projeng Ndrawati Koko Prabu. Koko Prabu. Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak Yayi wale-wale menapa sawanipun ing Ngraka Ndrawati menika mituruti dhateng Sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngraka Ndrawati. Mungla mudosna ing kawining nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten dupi midhanget sabdanipun ing Ngraka Ndrawati, Tugu Narendra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Kanthi ingkang rayi Lurah Bagong ingkang mangtun pancak pancaniti minggah Datulaya. Nirpepeh pindha sata metangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana dayo. Minggir jaluk dalan minggir. Koko Prabu. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sada pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Projeng Ngamarta Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayah tur jagat kalersan Yayi. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yayi Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajahipun ngemu wigatos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki?
Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karang nggih nganu kudanan terus kula pepe, ha niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Antene nggih ngenten niki karang wong ora duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nune nggih ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Kamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae. Paduka Yai Prabu Kedang Legahi Bawa Laksana nanging menawi namung bebudhak banyu bening kawontenan praja ing Amarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun. Padha raja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebine Kiloduni Dumawaing Tawang-tawang. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging ngganggu nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawakana kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna niki sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan Bagong kula pundhi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nune nggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kantong bolo padha raja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nune nggih kula pundhi nggo jimat paripe Panakawan Bagong padha raja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundhi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna. Nune nggih sampun boten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nune nggih, Bagong, dalem Den, slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nune nggih, sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Petruk, Bagong padha raja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong padha raja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang mriki pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Mono gage matura. Sowan moning praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun.
Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ngron klapa. Ampun tambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka sanata. Menawi wonten cewek ing ngatur Diagem Pangaksami jar kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami Subasita langunggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula Diagem matur Petra matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi dados ning kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petra? Saben dina niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didhahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa ta wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, "Pak, eneng apa?" Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok bula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petra, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirake suwantene bapak. Iya Petra ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong. Duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku momong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang, supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata turaharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan." Ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mboko sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sakarepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi gejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Tru. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae,
Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket karo para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petro, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta Tyas Bagya Mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa daya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karangkadempel, sinambimu di Pustaka Jamus Limasada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karangkadempel? Merga Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pangarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pangarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatheki karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karangkadempel, sinambi mundi Pustaka Jamus Myang Jimat Limasada mujudaken negari ingkang adil makmur warata Tyas Bagya Mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Wis rampung, Gong. Wis kare ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karangkadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Merga ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karangkadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren, merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku.
Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasaku ki gunung sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan woning praja Ngamarta. Petro, matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro, aku ya sarujuk. Petro, yen isih kurang Prabeya, yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewuh kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk wigatosipun. Wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik. Samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Oh. Gom, Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang wredane para Pandhawa. Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi Bawareksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati.
ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kanggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten apa-apa, kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku nuwun sewu niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, saniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Saniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune Ratu Lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon Ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Mongko sing dadi Ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Saniki ketemune ngeten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu, jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan. Nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu, saniki pertanyaannya ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus Pustaka Jamus Limasada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo Pustaka Jamus Limasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe Pusaka Jamus Limasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon, ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar
Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karangkadembel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Limasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek Pustaka Jamus Limasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Limasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karangkadembel. Ngoten mawon. Ngantos-antos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Karo semari jajalan syukur tani bawura iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho. Kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku ade pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wong batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wili kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Darawati kowe adikku lanang. Terus. Wah, aku diwangi terus. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek Pustaka Jamus Limasada niku ajeng dipetha teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake Pustaka Jamus Limasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meneh. Untal dasmu sisan. Kok ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Jamane ngunanae karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah?
Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi. Kula tak takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo nan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki lho, men aku marem lho. Emoh, oh setan iki. Ora gelem muni to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing atase Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal nrubuh saka kursimu kowe. Aja sakune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses. Karo tok janjen-janjene kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak nehi toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Kanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya mentek. Dirasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekan gunung saiki kuwi Bali. Nun, saiki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kan mundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Angkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning Sinur Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Para parswane jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa.
Wis saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan le. Kok njuruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame babang kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Tru. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya ki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima lho. Gong iki malah dadi geger kriwikan dadi jokan geguyon dadi tangisan. Nek kowe ra wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sing nuwun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngoneke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngoneke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngoneke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa nang karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora dome kok dane nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak iki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngunake bapak iki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Ha? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe.
tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disandel kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nate. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku meng nyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kowe. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya terus. Heeh. Ora paham? Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah ning kono ya. Mboten kinten bilih kamuntranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi, Koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka. Pun ngakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang sapa ingkang mantes nampa pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan kuwi ya luwih prayoga. Monggo aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura. Kudu pengen kak tindakake supaya aja kongsi kleru nggonipun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku, Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas, kula rumajeng lan kula mathuk Koko Prabu Arjuna kula wonten paring adhaw. Tatenan para wadyabala lan kawula aja nganti ing wedha kasempyok ing aradan. Werkudara, nggih. Siadi metu njaba tatanan para wadyabala aja nganti ning kengkena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh babar pisan budana kang padha sebengsun kundur kedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Turna gati ning Pananggilan sanatasa kundur kedaton jelok saking dampar kundur napit gambaran gading kadheranken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang samya ngambil upacarane keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandra kaya jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau.